Ngisi bensin sik wae ora lucu nek engko montore kentekan bensin. Sakwise ngisi bensin ya aku neruske laku wae. Kahanane kaya ngene iki wae, dalan arak ning pasar sapi wae. Ki awake dhewe wis mlebu ning parkirane wae. Nek pas pasaran yo rame kene iki wae. Sak ngertiku pasaran kene iki gur nek dina pasaran kliwon wae. Nek liyane ora pasaran ning yo mbuh yo aku yo ora mudeng wae. Dadine arek kene pasar kewan kene iki yo enek sing dodol lampu, enek sing dodol dadung, enek sing dodol panganan wae ning kene wae. Dadine kaya sampean sing gur kepengin dolan-dolan apa gur ngerti kahanan wis gek gas rene wae wis ora sah kesuwen. Iki videoku leh ku njukuk sadurunge poso wingi ya wae. Dadine aku saka ngomah rene iki gur ora ngelengke mangan wae. Kelingan jaman dhisik sok dijak nongseng bapak aku rene iki wae ning pasar kene iki. Dadine ning kene iki yo enek warung tongseng, warung sate, warung apa wae ning kene panganan apa wae akeh rekomendasi tur regane murah-murah wae. Paitan 100.000 bensine kebak ngejak pacare ngeng rene iki wae wis wani njajake tongseng karo sate pokoke. Pokoke kanggo sampean sing kepengin wisata kuliner dengan suasana yang berbeda wis rene iki wae tenan wis rekomendasi banget wae. Tenan jajanan enak tur murah meriah wae ning kene wae, pemandangane wel jan sensasi jajan ning pasar. Iki ning kene aku pesen tongseng wae, tongsenge panase pol ngungkuli disuarani tangga. Madang sik wae, men kuat ngadepi kahanan urip. Semantan. Nggih, makasih. Ya wis ya wae, muga-muga video iki bermanfaat. Nek video iki bermanfaat aja lali di-share saoke-oke wae, men aku luwih semangat gawe konten wae. Ya wis ya wae, ngono wae ya wae, pareng.